Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih kula Priya Agung Binakra kang Puslik Raden Kanjeng Dimas Cokro Hahyo Sena Kartoharjo Legi Manpono Kirana nggih nika Guang Rujak. Nika nembe ngabuburit sesasi ora mergawe niku ning awak loro kabeh karo-karoan. Ya niku ngabuburit ya apa aku lagi ngerti nek ngabuburit iki menunggu waktu aduh ya orang gaul lah wong iku ya basa Sunda aku ora wong Sunda menunggu waktu apa lho menunggu waktu berbuka iki hujan rintik-rintik tempat saya iki mang rada deres terus iki tak dono saya mereview untuk berbuka hari ini masakane apa pengen mati tak dono cuma wis tak persiapkan nggih niki enten ini ki oseng-oseng nih oseng-oseng jangan lumbu niki sing gawe anak wedok dek wau lah niki oblok-oblok dek sore jangan lodeh niku jangan buket niku wau tak garang nganti entek sat. Lah niki pedho niku iwak asin. Lah nika kerupuk gendar. Niki anu niki ombenan manis. Apa ya Mang? Oh, niki sari apa sirup. Sirup konggone RT isek tak irit-irit. Lah sing niki gedang begajelen niki mau tanggo pameran tok nek jenengan mriki ya tak kei niku. Gedang niku matengi separo niku. Pripun gedang mburi omah niku. Jane ya gedang susu gedang enak. Lah niki lho mungkin masane niki niku sing badhe kula kangge buka mangking ini. Jam pira aja kok ya randang suling-suling ladala isek kurang suwe wah ya piye meneh isek kurang ditongkas dan ning lawan lek nani ning ndi niku tak review dhewean wonge milih putune ning Jonggoro nek mang diparani mantune. Lah kowe tok gak melo lek sing tunggu omah sapa ora nek wong sing tunggu omah kok. Ora cikokong. Tunggu omah iki. Wonge paling-paling ndi suapan sesuk suapan tarik. Lah nang omah kan sing tunggu ora bahaya nih. Iki terang wingi iki ora ana udan ning nggonku Udakara ana sekitar ape piro ya kayak sekitar 20 dina ya ana bangwa iki tanahe lemah wis atos iki sawah-sawah. Nilai ana udan maneh. Alhamdulillah ana udan maneh. Puasa iki jerene karek kurang pirang dina 5 dina kok piro. Bentar lagi lebaran. Aku jajane ya duwe akeh, ya dikai wong-wong lho, aku dikai pemirsa dene. Wah, iki ya. Tak enek ponak-ponakan rene, tamu-tamu rene ya tak kai-kai. Asli lha aku gak tuku kowe. Ora tuku aku. Nah, kena apa nek gak tuku ya ora tuku kok ya kena apa ning jenenge ya ora tuku iki. Nah, terang-terang iki gerimis saya lah ngen kula niku nggih enten sing untuk bedah rumah nika. Nika untuk bedah rumah nika. Ngene Budi Ed tanggane kula. Yang menuju bedah rumah. Lah lore bedah rumah lah nika kan ngi lemah loro to. Nika dhisik nggih nggone niki bidol nika saceblokan nika 75 nika.
di toko yang lagi teman ini gini BBS niku nggone mboten gene BBS niki atine nggone musafirah inggih kal nganu niku tesih IP-ne BBS lah niku didol separo deh niku sak jeblokan yo ayu 75 ora ombon niku pira niku dawane paling-paling sekitar 8 meter mungkin paling-paling di sekitar 9 meter mungkin hitung 25 tanggane saya akeh niku saiki diadepno rene kabeh niku madhepe sak rene ngenteni suling ora suling-suling cak wis kudu ngletak wong ae kok kudu ngletak wong kudu ngletak panganan ae apa ngletak yo ranjing itu antenan sedelok tak suling-suling gak ngerti wetenge wis ora karu-karuan iki karo ngenteni suling imbo segoriyen kersane adem lating riyen enak yo niki mau asale ya alhamdulillah kae ngen kula niku rek dina poso niku yo walah untuk menyambut puasa datangnya puasa dan waktu puasa itu walah bener-bener mewah sekali anu suling ngeten iki wah oh goreng jenengan ora enak itu monggo nderek batalke poso kae kuwang buat semua kare ora guru-guru tanduk maneh ngeten iki tak arep yo dhewean iki wong blok-blok
sayur enak ra gulu-gulu. Lawai kalih iwak asin. Wedep daerah. Oseng entung iwak asin. Malah pesenane anake wedok kula sing mriko Jonegoro. Kangen masakanku oseng entung iwak asin. Entung iwak asin. Ora enak dewa guru. Sowat perak guru-guru montung iwak asin kalih oseng-oseng minggu le. Jangan lompong. Sowat perak tak untuk begitu. Masak niku sing penting carane, mboten masalah masak iku sing penting bahan sing dimasak, mboten cara memasak, cara membumbui kayak pas niku nadyan sing dimasak niku rambut jaji meruasane enak ora kampah. Wah keren juga orang gulu. Iwak asin niku lak rasane nek ngoten niku to. Neng tek wis ketekel karo tangan lek gowan ngono maleh kok. Rasanya itu gurih. Waduh, milih-milih ya. Ya jenengan ketemu dengan apa konten-konten mana iki yo pendak poso, nek gak poso yo paling-paling yo halah aku wis ngeratan karo para wis angel sekelane. Wae dodol budal esuk mulai sore. Alhamdulillah bakdo kon iki. Iki ya gawe tumbas niku lek sayur lodeh niku. Nang ora kepangan. Iki tak mau kita ngerti nganti entek banyune gak roh. Ora mangan ngono kuwi. Ya mangan tak pangan kanggo buka. Kok nek buka tak nggo sahur. Iki bidange begajelen niku. Sakmene empuk, sing sakmene atos. Ora iso kabeh. Begajelen. Apa burik iki ya perkara burik. Wedi. Kerupuk nih, itu sejarahnya ini kerupuk gendang
gendar itu teksturnya kayak ora iso gawe kok gendar watos lho. Balang no gilik no semaput kayak niki mboten kula ora diuntu karakter kula nek mangan iki koyo kula nganu nakonda kula mangan niki tak ulu mal gendar sing rekoso yo penggilingane kene kula nek mangan kok nakonda mau Boy naik lah dulu. Teksturnya gurih. Tekstur ini terbuat kan dari sego beras ini gitu. Nasi beras yang begini ini kalau kurang, tewong desa ini kurang kita ini terus di gawe sekam gawe kerupuk. Nah, pokoknya sok gurih kok ini aku tuh harus cara digawe kopi ini lah. Ditor banyak empuk. Produksi dirarang ini produksi lokal Randu Batung sebabnya di lain Randu Batung renek apa ini enak tuh gawe di wakas oh iya ya emang enak nganu aku nah ini ada sambal tero mang ada sambal tero yuk dengan sambal telo. Gimana sih gawe butuhku ya senane anakku kono pengen makan sambal telo. Cocok ya sambal telo kayak karo iki wah rasane. Sedep. Karena ini kurang aku. Wah enak sambal telo niku. Sambal telo niku sing digawe niku nggih. Telo rambat niku, telo rambat nanging dicampur kacang saithik, kacang sambal saithik. Kacangnya gak akeh-akeh. Akeh telone. Disambel kayak kencur, kayak bawang. Wah enak ya. Ora goro enak ya. Sumpah tak tau ning ratane kula wis atau petuk karo wong-wong sing anu wis. Lho anak tangan nih. Nek ratan niku akeh pengalaman mboh lah. Aku dhisik kan yo kepethuk wong pengalaman wong tuwek ndak wis kandhani le. Enten apa e? Mbah. Rene tak kandhani. Nggih. Ini le yo. Gusti Allah ki ngekeki rezeki karo wong iki gak selamanya iku lancar le. Yo le tak kandhani, gak selamanya Gusti Allah ngekeki rezeki terus ora. Kurang lancar terus. Kowe tak kae ngerti kowe somben nek digawe rezeki karo Gusti Allah lancar, manfaatno rezekiku sebaik-baik mungkin kanggo kelangsungan urip. Dadi aku yo tak pikir-pikir aku wah nganti saiki iki kanggo patokan. Tetap kabeh wae jenenge mati, jujur rezeki iki wis diatur ya kan arah wong jenenge rezeki ku lancar terus kang arah. Wong pegawe wae ana pensiun. Kae nek kaya rezeki karo Gusti Allah sing setipi. Wong nggih zamane kula dhisik dodol iki malah ora akeh bakul. Saiki bakul niku ayo. Kula dodol iki jaman dhisik kok manis ora akeh bakul kaya rezeki lancar kula iki yo setipi kula niku. Wong kula niki anggere ape tuku mie ayam apa bakso niku tak pikir 7 dina 7 bengi kok. Sido ora ora sido. Lah apa kepengin duwe nggon ngeten niku kan yo kudu prihatin.
Carane kon kula niku selain setiti kula ubet enek ae utek kula. Kula niku asline mek bang ya. Kula mek bang, carane ngeten. Mek bang jebret tak tukokno sapi. Sapi ambek anak ngoten. Sapi ambek anak niku dokoro anake paling ora ya trimo lagi serapan sesasi lho anake sik cilik ngoten. Ya bagi itu kamu beri sapi niku lah banget tak cicil kali dodol niku bendino lek niku tak cicil terus lah banget lunas sapine pun dadi akeh lah sapi niku angger niku tuku babon karo anak niku angger sekitar 4 sasi 3 sasi gedene 4 sasi niku tak dol dicel kabeh niku tak dol babon sak anake tak dol otomatis pun badhe akeh wong anake niku angger nyusu mboke gedene cepet ya tukokno ngono damot. Nah, mungkin tiang buta ndelalae ana wong atur lemah, atur anu lah niku kula iso tuku niku ae baudi kuwi ora karo-karoan. Sampai bar mulai dodol ngarit, bar mulai dodol ngarit karo aku ambek sapi ki lemah ganteng sapine sampeyan. Sakniki mawon resik kula. Yo kuwi mang prihatin aku kandhani wong tuwa ning Ratan. Oh, ning Ratan iki kan yo wong iku kan macem-macem. Ana sing karaktere modus dibiduki iki enak wong Ratanan itu. Kula dibiduki nggih bolak-balik. Nilai duit nek saiki yo ora balik yo enak ae. Tangguh pengalaman sakniki niku. Wong Ratanan niku kadang yo enek sing apik, enek sing ala, enek sing mentalan ngono sing anu padha ae wong Ratan. Wong petok ing Ratan. Saiki triki kula anggere petuk wong ning Ratan iku sing urung kenal nggih. Sing baru kenal pertama kali itu harus curiga, harus ada rasa curiga. Harus kenal bolak-balik mesti ngobrol ketemu juga. Bukan aku. Ini nggo patokan lho omongane wong tuwek niku lho. Menungso ki lho nek gelem ikhtiar mesti kapan ana titiwancine menungso iku dikeki rezeki lancar. Nanging ya kosok baline ora bakal rezekiku lancar terus ora bakal makane kok lek dikei rezeki lancar manfaatno rezekiku sebaik-baik mungkin untuk kelangsungan hidup ke depan. Ae eling-eling ya kowe kae delok wong sing urip iki lho enggak gelem berpolak pikir kok seperti itu entuk wis to lho ora kosong tenan ta jaman itu. Wah, aku bisa edan nomor bliringku zaman SD SP burung Jawa paling SD SP edan nomor orang petok wong tuwek ngono kuwi aku san mari gak tau tuku nomor nganti saiki mo. Bon, makatan anggen kula buka ing sonten punika. Mugi-mugi panjenengan sehat walafiat nggih. Kula nggih diparingi rezeki kali hamba Allah niku wau. Lan kula mboten diprok kene anake kula mah. Nek kula matur nuwun Bu. Lemah terus Gusti Allah sing bales nggih. Mawon Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ning omah dhewean bojoku wonge dolan ning gone foto.